Gianto berkahing wiji Mumpung ketemu masel. ayo biasa iki Ayo Pak, kok malah monggo Pak Dar ayo ta Tarik Mak. kok nyanyi dhewe Hitam itu hitam.
Sampun. Siji meneh. Tanduk. Pepiling. Siji meneh. Cabut sik to. Urung ae. Ayo no DP. Angel meneh. Aku ora ono piye. Wes jan angel iki Pak De iki. Wes. Dadak kok njaluk komandan ngono kuwi to. Mlebu meneh ora sida iki wes jan. Ayo. Muhammad
nuwun Pak De. Saking ajeng nomor kalih ingkang ngagem kaca tinggal to. Nggih. Oh nggih. So. Sugeng sonten Pak Bunda. Pak monggo. Ayo ngikut goyang. Ayo Mas, pun lelah to jenengan.
J matur sembah nuwun Bapak, Mas, Bunda. Ganti nomor saya. Ntar itu ya di save ya. Nanti nyanyi dulu. Suaranya habis. Mangga. Catatan sajroning ati datan luntur saya marani. Aku kowe dadi garwa margo leren ning gubuk asmara. Ketoke ning kene iki ana sing iso nyanyi. Sik ya Mas, enteni sik ya. Tak teko ning utukne iki. Enggak Mas, tutukne Mas. Pakde.
Terus ke Pak, ayo Pak. Catetan sajroning ati ora ilang ati ayo mergo leren ning gubuk asmara langsung wuyung Sakniki mboten napa-napa mboten samangke. Nggur sak cuplikan lho iki lho. Gek terus piye iki? Walah, nembe bakdo dahar to. Kok bae mboten dijak mriki Pak De. Temburi. Apa ini, De? yuk larane lara ora
Diteruske lungi tengah asmara. Dedeka sama merekrasa apa pancen tega mbak balung jander maring usada mringkang nandang J lanjut lungi tengah asmara Mas. Gegarane wong akrami wong nggih Bu nontone Bu. Dadak ngintek lho Mbah Putri. Pokoknya sehat selalu nggih Mbah yang Putri yang Kakung ya Allah alhamdulillah sehat selalu. Tutu pondo tutu rupa amung ati pawi tane Lebat pisan kena pisan yen gampang luwe yen angel ka langkung tan kenoti numbas harta nggih monggo langgamipun katuran Bu Endang. Kok yen dadak nganggo mati. Sing kuyang apa nyatane kelakon setrene angger gandra wakasane malah bangun tresno Pondo tutu rupa ning nyatane dadi setaline angger candra wakasane Wasang
ingkang pun pangresir menjadi pepunden kula bapa Gusti. Sinengkuyung kadang-kadang putra manunggal audio Winuyudan cerah foto jantung. Malah bangun tresno. Wis jamak lumrahe yen urip sapa lan godane gedhe suprat dene ora nganti dadak dadi gawe iya langgam dadi ati sampun katur.